Ade Ahmad Wildan Watoni ngersakake tari rampak barong utawi para samboyo wadya bolo ora gebres ora dadi cuma jejogetan kan ngoten nggih sugeng dalu para rawuh sugeng ambirsani kapiarso suaranipun lerabae sakmodo Rampak Barong, Rampak Barong, ambiar-ambiar dusun Sido Mulyo Karanglu, tarik mama. Semangat. Ayo yo. Ayo yo. Ayo loro loro, solah loro loro. Yeay! Semangka dole-dole! Ayo yo! Ayo ker, yo, hehehe, ayo, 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 ayo ger, ayo ger, oh, ayo dibareng nongger nggih sing pencilaan ger aja lek menang pencilaan hey, ayo bareng-bareng ayo nak ora nak yo jalo bokonge yo nak awal ayo golo golo dicantai yo yo nak ayo di golong ya nak jajal di golong ya nak awas ayo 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 Hey, yo, hey, yo, hey, yo, hey, yo.
Pancut sama tiba ya nak. Para samboyo samboyo, para wadya bala wadya bala, nggih pagelaran ingkang angka telu ing dalu menika sumangga nggih putra waya Bapak Agus Wildan, Ibu Agus Wildan sesarengan ponak-ponakanipun ingkang dados kemanten monggo dijejerna kalian tari rampak barong kalian kula sukani pambukani gending siji mawon mama Bapak Agus Wildan ye. Ibu Agus Wildan sampun nyeneng-nyeneng na putrane ingkang sing dikitan sali yugani dadi ibarat gending kembangi ati mama. Sarja kalian masyarti sampai kopios tarik mama Terima kasih.
mong riko kembang ke hati nyam-nyam hati tak isun sayang di mong riko bapa Gus Wildan kembang ke hati nyam-nyam ke hati isun sayangi isun sayangi isun terima iyo dadi putra gada putra wayang niku disenengno tanggapno jaran reyep niku pancen kaya kembang ati kan ngoten Bapak Gus Wildan nggih menika gending terlahir ta wonten tari rampak barang amargi waktu sampun cukup ayo ger bali-bali nang panggonane yo ya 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 Yeah.
para wadyabala, para sabaya seneng-senengane adik cilik-cilik nggih. Niki para rawuh nggih panjenengan kula mirsani niki pamundutan. Jane kula mantun dibayar wae nggih, tapi lek mboten dimainno nggih ditedhi malih mama nggih. Para rawuh panjenengan kula mirsani selingan saking keluarga besar Yap Setiakawan mantun selingan langsung campur sari. Happy so happy sugeng dalu para rawuh sugeng mirsani medali. Happy so happy pamundutan gending saking Ibu Arimson bojo disili dados. Halo sayang, tangannya diangkat dong. Bojomu sinto tak silie. Hei, hei, oh, oh, dong. Yen wena ora tak bale. Oh ye, oh ye. Aja jale seminggu wae. Ya la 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 la. Yen wena ora tak bale. Oh ye, oh ye. Keluarga besar Yap Setiakawan nggih. Kersane panjenengan mboten ngantuk ningali reoke Bapak Jai nggih. Adik-adik kecil dikasih tepuk tangan dong. Halo. Setiakawan opo? Nggih, iki nggih. Aduh, niki jenenge bocil-bocil. Makasih, Bunda. Kuri-kuri-kuri-kuri. Wis jalan. Mas Joko kersane tambah gayeng tambah meriah episo sampean ndak ngadekno ya oleh sangu tolong dikenalno nang dulur-dulur masyarakat dusun Sido Mulyo Karangluyu semoga mas ya ngadek sik ngono. Panjene
keluarga besar Bapak Agus Wildan mulai awan mang iki semangat yo rame mang di jaran salang megrabak sing nyangoni saiki kari happy show aduh sing munggah cekake temen tapi dak popo aduh lek ketok nyang saweran mas lek ketok duwit meriah lek gak ono duwit metutut tok. Yang ini kibanjani manusia jadi-jadian Romo. Aduh, Romo, aku karo disangoni cuil gini tok. Tapi saya enggak mari nih, ledak munggah nyangoni Mas Joko yo. Iya, dah tak siar no mari nih yang aku. Dole jaluk aja, aku dah kape jaluk mbak. Apa terus? Wong tuan rumah aja yang jaluk mang. Oke. Aduh, Pak Agus mang wis nekem loh. Embo nekem apa mbo? Boto mbo apa iku mang? Oke, iki arek-arek cilik tok apa wong gedhe bareng iki. Lah lah lah. Hei! Oh, sayangku, sayangku. Oke. Oh, 5000. Eh, menang. Hop. Oh, iki bagianku wis. Aduh, matur nuwun. Sangar Pak Darno jan, Kangko. Kangko. Darno. Hei, no jabreno nyono. Ih. Mbok, sik ana maning. Eh, matur nuwun, Bu. Tak dungakno ibu rezekine tambah akeh. Masih 5000 ini termano ndak duwit gawe tuku cilok pedes wis lambene. Lah, oh, no, ya berno, no, no. Aduh, munggah Pak, ngali-ngali. Kari bagianku iki wis saiki. Wis, munggah, cengkeh. Aduh. Cecere. Oh, cece. Lah, kok greges barang? Ngali orek ku akeh jajan. Oh. Cecere. Kok kon nyanyi greges? Ya marine tenang, Mbak. Apa ini? Aduh gak mari-mari rare gitu bae. Oh adiknya jenengan mbak yeah. Oh ya abuh. Oke abuh lek nyang duwe kok kayak garangan kabeh ini. Aduh golong-golongan ini garangan ini. Hey, apa ada? Hei kini gendok sing ayu sing montok sing bahe nol. Hei Mas Jaka. Iya sayang gini dhisik. Hey, Mas Jaka. Aduh. Iya langsung saja, Bu. Goyang, goyang, goyang. Goyang semangat, semangat. Aduh. Hei. Iya, enak goyang, goyang, goyang. Loh, kate nyang dido. Masalah. Hei, surah, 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 surah. Ayo disurah, hei. Aduh, geter, geter. Aduh. Horek, horek. Aduh, hei, aduh, ya apa jari ini? Oke, okay. Kloter yang pertama sudah hilang. Yes. Tapi apa berang penean ini? Wes modon, aduh, modon, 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 hei modon, masalah, aduh. Oh. Goyang, goyang. Hei, wes. Wuh, di kabeno temen panjen ya. Polae ndak tahu koyo ngini dek gini ya, Nduk. Ayo, Mike. Gini. Ayo. Soale waktu ini didom, Nduk. Ini. Sini sayang. Oke, langsung saja. Salam. Oh. Ayo, salam. Salam. Hai, selamat malam. Malam. Setia kawan lopo. Pak aku kena munggah. Ya apa barang wis mari munggah kabeh. Eh, mari ta rek. Oh, mari. Baik, langsung saja perkenalkan. Perkenalkan siapa punya nama. Iya, Dok. Ini Yuliana Kotor yang saleh. Buh. Apa? Apa? Meti Yuliana Kotor. Eh, ojo iku ojo jorok, Dok. Maksude makmu iki sabening gawe jenengmu iki gawe jeneng abang. Iya, iya, iya. Saking sayang ana irenge maneh. Ya, bure. Iya. Meti Yuliana Kentol. Maksudno maksude iku. Oke. Alamat rumahnya? Aku iya, Dok. Toko Parang Benda, Mas. Wow, lah kok toko Parang Benda, Dok? Iya. Terus pojok di aku makuran, Dok. Ndak lho rek, bojoku ning kono. Lah, ya apa? Wis langsung kembali ke tempat. Oke. Sing duwe barongsai. Ayo barongsai iki.
Yang nomor 2 maju ke depan. Odo temanyang singkatku barong sae. Goyang goyang aduh suwali metu. Hey! Aduh, lah iki tempayang kayu temen iki. Aku nyentiknya nanti saya naik. Ayo, enak enak. Hey. Aduh. Hey, cak. Tuh. Pengkar. Aduh, jangan banget deh mas. Aduh, langgan no titik mas. Betul jalan. Aduh, lagi tempat yang barong saya temen. Rini dok. Aduh, tempat yang singkaku bu. Selanyap. Salamis kaku. Terus. Aduh, jajal meluk. Apa mas? Tadi belum golek bu. Enak kayak bakso. Aduh, kayak bakso apaan yang daging intek? Ya sumsum. Sumsum, iya, ambek kikil gimana guys? Oke, langsung saja perkenalkan siapa punya nama? Namaku. Iya sayang. Yunita Rondap. Kata geng Rondap apa kan? Aduh, Yunita Rondap. Iya. Wis ngono tok, ana Rondap. Panjangane apa? Ana Yunita Rondo Dablek. Pokoke atos. Poke mas. Pak temen. Oke, alamat rumahnya? Jember Kencong, Mas. Aduh, lah kok diwalik Jember Kencong kok? Iya, lewat kono. Terus tuas duper bae bencong. Aduh, ya. Gledek bencong. Iya, langsung kembali ke tempat. Wes ngono to. Iya, sayang. Oke, yang nomor 3 maju ke depan dong. Menjaga. India, India lagi. Oh, aduh. Goyang, goyang sini. Lah kok ngesot. Aduh. Ayo. Wes. India, India ini. Goyang, goyang. Hey. Iya dong. Lah aku lali nyelerek Joko. Untung gak miber. Ake arek bocil-bocil. Lah iki India temen lek iki asline. Aduh. Koyok duduk iki rip. India. Fales rip, becas kan iki. Tutu iku. Sitone. Lah. 100 untuk Arif tukang organ. Lah iki dia asli. Mere dil ke hi tum ture. Mere dil ke hi tum duro. Terus ayo, ayo apa terusan mas? Ayo. Mere dil me dil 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 dil. Ya, aku takut India di me dil me dil mas. Hey, rencananya aku duduk India re. Iya berat. Hey, rungono. Apa mas? Aslinya aku yang keturunan. Keturunan apa mas? Ah, keturunan keblek. Oh, jadi aku keturunan iblis. Oke, okay. Ayo dono mari ini lagu yang dikonto ini. Oke. Oh bu, ditambahin yang arif. Apa mana ini? Saya kenal. Kau ni enak organmu sendiri. Oh ni kau nono ayo dah entos aku. Ini. Oke. Langsung saja perkenalkan siapa punya nama. Ya mas Joko yang panjang apa yang pendek mas Joko. Aduh. Dawa mbak. Sing ndak di siapa sing dawa dok. Pintin ndak siap mas Joko. Lek sing ndak dok. Pengen terus sama ya. Iya saya. Perkenalkan nama saya. Aduh. Lagot. Dul. Iya mas. Masalah sing ndak sing dawa dok. Sing dawa. Iya. Nama saya Gondal Gandul mas Joko. Ih, tak tangi dhisik. Remot aku rek. Oke, alamat iya, alamat rumahnya, Dok. Pindahan aku, Mas. Lah kok pindahan saya? Iya, Mas. Pindahan ke Majang Nangkrai.
yang Lumajang yang ngerai. Iya mas. Lah kok Lumajang ngerai? Iya mas, Tiwas berjuang tapi tidak dihargai mas. Dikasih tepuk tangan dong. Kapok ngono. Jongor. Nek jongor. Beta sing ngura ya. Iya. Iku wis tau nglakoni mas. Iya ngono ta. Oke, langsung kembali ke tempat. Oke. Aduh. Ini dhuwur pisan. Sini. Ya sayang. Wah! Nek rembak mikku. Aduh. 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 Dan lutut. Kecang lutut. Kecang lutut. Apa sing joget? Kene. Sapa rek? Endi bajal rek? Ilang wis. Hendra iku kah? Wis kene kene kene. Apa Mas? Padha wedoke apa kon niku? Wis Mas. Wis. Lho, padha wedoke ya. Padha saking kodoke me mencolot sik buru tok. Kene. Apa Mas? Langsung saja perkenalkan siapa punya nama. Aku Mas. Iya. Erika BCL. Oh. Daro. Ya daro sayang. Apa sayang? Erika Bancilos. Itu Bancilos. Saipul Pajar iku. Hah? Apa? Saipul Pajar. Sapa rek buka kartu? Wis ono ngene ayo. Ayo. Gorengan dari Dra. Harine gorengan ngenteni Dik Buritan kono. Alamat rumahnya, Dok. Aku Mas. Iya sayang. Kencang Yoso Mas. Aduh lah kok kencang Yoso sayang. Jadi Pak iku tidak kencang, tidak kerasa ya Mbak. Temenan. Bener Mbak. Temenan dah. Tidak kencang, tidak kerasa. Oke. Iya cari ini. Tidak kencang, tidak kerasa. Oke langsung kembali ke tempat. Weh. Iya menutup Duk. Lah iki wedok. Ayo bol, ke bol. Eh, lah iki wedok temen. Langsung Duk, langsung Duk. Langsung. Mas. Wis. Hai sayangku yang cantik. Hei Mas Joko. Yes. Lah iki wedok temen Bu. Temen iki. Kulite halus. Mirik. Hei. Ketenan tang gelut kono. Wedok dirayu koyo ngono. Sing lemes ngono lho. Sing lemes Mas. Ditelah buk wong limo pokoknya aku mulai mangi iki. Nasib, nasib. Iya, iya, hey. Ayo, eh, aduh, sedap. Hey, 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 awas, ada, aw. Oh, iya, oh, kau tepat. Eh, mana yang, golong, mana yang? Ayo kata nyanyi, aduh, Tarno. Ayo, katut, ada. Mana? Ada, jalan. Aduh, coplo, awas.
aduh, gini gini gini, aduh, aduh, nyam, udah, Pak Darno, waduh, nengke tok duit langsung kaku, ayo nyam, kena gaya apa ini, duit ini, kurang ya, sira mosok oleh jamu 5000 ini, kurang maling yo, kurang, rumah no. Sampean iki lho, tuwek-tuwek kok melok ae. Iku mangke, opo aku pamit nang toko. Pamit nyang ndi? Nang toko jare. Lah kok pamit nyang toko? Lah kok gendoman nduk kene. Piye to ki? Piye to ki? Kok gedhe? Gedhe to. Oh, lupa temen. Wis. Ih, oi, hop, hop, hop. Oh, huh. Sih, ya opo rasane? Ayo, ayo, iya. Adon, adon. Adon sepapun. Aduh, coplok wis. No. Balik, tak balik. Iya, setane ben balik ya. Ya apa rasane? Nyengkring. Rasane nyengkring. Oke, ayo kek nang kono. Iku melo ae, ayo. Nunggu wis. Nunggu, saken wong tuwa iki. Oh, kene nduk, nduk sing ayu. Iya. Ya, ono ae. Oke. Ya. Iya, wong tuwek iku kok melok ae. Mbo nyanyakan. Ya apa rasane wong tuwek iku? Rasane ah. Iya. Asin asin kecut. Ndak kate kecut ya apa do, manyane wis kisut. Kabeh. Iya. Ndak koyo madu mangsa ta. Eh, koyo lepet. Ndi? Iya. Oh. Oke. Ya wis. Kayak madu mongso jarene. Ayo. Ya. Ana kenyil-kenyile pisan. Ku jenenge wis tuwa kenyil-kenyil tok iku. Oh ya ndak apa-apa. Kesuk maneh ya. Ya. Oke, okay, gendok iki sing ayu. Ya, Mas Joko. Langsung saja perkenalkan siapa punya nama. Ya. Seli BCC Mas Joko. Seli BCC. Iya. Oke, apa kepanjangane? Seli Banci Cangkem Clutai. Kok melok nyang celutak-celutak barang. Biasa ku ayu celutaan. Oh, panjenengan awakmu celutaan. Yeah. Oke, alamat rumahnya, Dok. Aku. Iya. Leces Probolinggo. Lah kok Leces Probolinggo, Dok? Gak ngeces-ngeces ya gak lega, Mas Joko. Apuh. Wis. Apun. Awak kena wong limo iki bahaya. Oke, gendokku sing ayu-ayu gini semuanya. Nah, jejer. Nah, soalnya niki wonten pamundutan saking mbake sing duwe gawe. Lagune greges. Sing nyanyi mak sing nyanyi mama opo aku? Aku. Wah. Wih. Jok dur-dur, Mas. Ayo mbak ngadep. Bik, bik adik-adik. Hei. Mas saya jangan ibu gak bisa. Monggo Mas Agus. Sini dong. Joget gini sampai aku bisa nih. Yeay. Gerikis aduh hujan gerikis soyo bersama setia kawan original as.
nanti goyang. Goyang kalau nonton. Ini ambil bojoku, goyang ambil bojoku. Ayo genduk, ngatik genduk. Ibu ini goyang. Wildan sing duwe gawe gendinge gerikis. Oke, soalnya waktu ini wis cukup. Ayo genduk sing ayu-ayu balik nang panggonane. Soalnya mariki sik wonten langen beksan sesarengan all artisnya setia kawan. Ayo genduk balik nyang panggonane alon-alon. Yeay. Uye uye. La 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 la. Oh yeah, oh yeah. Eh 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 eh. La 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 la. La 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 la. Beri bahu waktunya sudah cukup. Sekarang acara pada malam hari ini langen beksan utawi jejogetan sesarengan all artisnya setia kawan. Sambil